channel Gunung Kawi. Ginanjar Bawa Mureh Sugih Kandhang Pawong Mitra Kinance ing sesama yen lagi lara wong iku gampang gone antuk amba ayo ketiwasan nek carane ngene. Monggo dhisik sedana langsung nggih Murbangkara. Wonten dawuh iki kula wonten balangan dawuh iki kula. Iki kowe iki do ngopo kowe iki? Nek padha iki karepe dhewe. Terus geger karepe dhewe iki ngarep apa kowe? Apa rokokmu ora kurang ngono ya? Apa to? Iki karepe dhewe. Kamangka iki padha-padha nang sanak dulur Kakang Adi. Geger kok yang palingan karepmu apa? Piwulun bares kemawon. Dinten menika mboten kinten babar pindah menawi adi kula sungging Murbangkara. Menika nate gendak sikara jemek dhateng Wang Bathari Sri. Buktine apa? Kula kene ndamel pepetetan damel gambar Wang Bathari Sri jebles tanpa gesek. Lan ingkang dadosaken kaget jering manah kula. Wonten wentesipun Wang Bathari Sri niku wonten wujudipun toh nyatenipun Raden Sugih Murbangkara inggih wonten gambar wonten tohipun. Wah, lha kowe ora ngerti karo sejarah kok kowe. Kowe papane? Sejatine sing gambar toh ana pupune Bathari Sri dudu adimu Sugih Murbangkara. Ning ana wujude laler sing nempel ning mangsi, banjur nemplek ning gambare Puk Sugih Murbangkara ngono lho sedana. Oh, dados kula ingkang lepat. Ayo kowe kleru. Papan durunge wong tuwa kuwi yen luput yen dene ya kudu njaluk ngapura. Apa sing jenenge wong tuwa kuwi kudu bener? Ayo ora. Apa duwe wong tuwa ki lair dhisik mesti bener. Durung karuan, ya. Inggih, menawi kepaten kula mesti dikongestaken dawuh. Ya wis, engkang gelar manci budhalo. Mudhun lantaran cathok ndorante. Karep sirep kanan gara-gara ing Suralaya dina iki. Raden Sedana nadyan wis pinisah tanding lawan Bathara Narada ana tembung segara jero kena dijajaki gunung dhuwur kena diundhangi atine menungsa sapa sing ngerti tipane padha lonjong sok kala mangsa atine ora bolong nadyan keta wis mesem guyu nanging batin secokrah kalawan si Raden Sugih Murbangkara ora gantalan dina, ora gantalan wanci, langsung ngandhek lampahe sang Sugih Murbangkara.
piye Sugeng Murbangkara nyuwun sewu kenging menapa paduka ngandhep dhateng lampah kula malih kamangka menawi boten lepat menika sampun mapan wonten ing tepis wiringe Gunung Jambudvipa. Iya bener panjenengan iki mapan wonten tepis wiringe Gunung Jambudvipa. Inggih lajeng kersa paduka kados pundi ngene bares wae atiku isih durung lega durung lila yen to kowe minangka dadi atiku lan kowe kudu mbuktekke yen to pancen kowe ora tau nindakake sedhe karo Mang Bathari Sri. Lajeng kersa paduka kados pundi tak baleni maneh arek nek kowe kondange Raden Sugeng Murbangkara iki dadi ratune wong pinter gawe apa-apa sarwa pantes lan jebles mula dina iki aku ngiras pantes pingin neter sing dadi kasetyaning atimu marang aku kersa paduka kados pundi dina iki sira ndak utus yasa layangan gawe layangan sing gedhe layangan gedhe kae jenenge sowangan kowe kudu bisa gawe layangan sowangan sing gedhe sing gorekake bisa gorekake negara Medan Kamulyan sing suarane iso ngebaki jagat sago apa ora oh iya mari kersa paduka Kakang Mas Sebono mekaten kula namung sumangga kersa paduka jajal kaya ngopo kowe iso gawe layangan sing gedhe apa ora yen pancen ora iso aja ngaku dadi adine Bathara Sedana nyuwun pamit Kakang Mas pikantuk dawuh saking ingkang Raka Bathara Sadana kinen yasa layangan gawe layangan sing gedhe gawe sowangan arepne Raden Sugeng Murbangkara eling-eling satriya kang wis manteng semedine ning cetane manunggal cipta rasa budi lan karsane ora nganti gantaran dina ora nganti gantaran wektu jelek wujud sowangan gedhene gorekake marang jagat raya wah nyotolante panggraitanmu pinter tenan kowe Sugeng Murbangkara nyatane bareng kowe tak tantang tak kongkon gawe wujude layangan sing gedhe utawa sowangan ora gantaran iki ya wis dadi tur wujude wandane ya apik ya berkas wis jajal unggulno sowanganmu layanganmu unggulno suarane iso ngeboki jagat apa ora lan iso gawe nggorekake negara Sumedang apa ora sendatane kan ya wis pas nggih sampun unggulno sowangan kae bolah tampar nenggih Raden Sugeng Murbangkara nanti gumret-gret suarane katiuping samirana tegese katiuping angin mumbang ngalor ngidul ngetan mulon saya manengah mumbul ing antare
Maesa sumusuh ping hima himantara layangan sawangan ingkang dinuja kaliyan sang Raden Songging Murbangara. Ngedap-ngedapi kepinteranmu. Kowe patut yang pikantuk aji juluk ya kuwi dadi ratune wong pinter. Nyatane sawangan sing gedhe mau unggul lagi ya bisa katut angin, malah wis mumbul manjer ning tengah langit kae. Ning coba sawangan. Najan kowe wong pinter ning kowe ora pernati kurang teliti. Mapan kula mapan wonten pundi Kakang Mas. Kae coba sawangan. Wujude ponang suweng sing muni kae lho. Kayak miring to. Mentok miring kae lho. Apa kok ora ngerti? Lah caramu masak mau piye? Kok iso nganti miring mentok kaya ngono? Coba saiki benakno. Suweng kae. Aduh, kamu kok layangan sampun umbul dateng antarisya. Ya wis piye carane? Lajeng kersa kadha kados pundi? Kowe kudu iso benake suweng sing wis mapan ana tengahing langit kang wis layangan sing wis mumbul kuwi mau. Kowe kudu menek lantaran tampar iki. Kowe nggawa tata sak pirantimu. Mekaten Kakang Mas yo. Tali iki tak gondelane, tampar iki tak gondelane. Kowe menek lantaran tampar iki benakno suwenge kae. Ana tembung lali tan kenaning lali, blai tan kenaning lali, apes tan kenaning semoyo. Raden Songging Murbangara, apa kowe ora melek mripatmu? Sejatine kowe iki tak arah patimu. Ning kowe etok-etok ora krasa, apa pancen ora weruh batinmu? Pancen iki nyata yen to anggap aku iki tresno karo kowe, nanging babar pisan aku ora tresno karo kowe. Rene kowe wis munggah menyang sowangan kae lantaran tampar sing tak cekel iki. Tampar iki bakal tak tatas dina iki. Mbok tibamu kendang ana ngendi papan aku ora hidup. Dudu perkaraku. Bakune tampar iki bakal tak tatas kalau ben katut karo layangan sing mabur. Murbangara kang wis mapan wonten sak tengahing suweng, mapan wonten ing layangan sing ageng utawa sawangan. Ora weruh sangkan paraning dewe wujuding ponang tampar dipun tatas kalian Bathara Sedana katut ombak kumbul dening alun.
kumbak kumbur ana angin ngalor kidul katut kidul ora weruh sangkananing dirai. Raden Sungging Murbangkara nggih minggah dhateng kayan dhateng sowangan ngasta wujudipun punang tatah sak pirantine. Gandeng wis pedhot wujudipun layangan sowangan. Tiba mbuh tibane wujudipun punang tatah lan sak panjalane. Daten kraos arsa ngruntuhaken punang tatah sak pirantine kaget kabro wekasan kaya kena alap-alap dayane Sang Sungging Murbangkara. Carane kaya ngono, Pak. Ora ngira babar pisan kaya sedono ki tegel karo adine sing jenenge Sungging Murbangkara. Nindak culika. Nyatane bareng Sungging Murbangkara kon benake wujude suwenge layangan sowangan. Lah kok taline ditatas. Wah, lha iki bakal nolak-nolak ning Madyapata iki ya. Gandeng aku diawat-awati miturut ngendikane Adi Guru. Aku kinen mudhun, yen ngawat-ngawati yen ana kedadean, Pak. Yen kok tak sawang wujude tatah iki kok tiba ning Nusa Jawa. Ya, aku bakal nyenengake petilasan. Besok reja-rejane jaman tlatah utawa wilayah kang mapan ana wujude tatah kang cineblok dening Raden Sungging Murbangkara besok kathah tlatah Jepara iki. Sawat-sawatane nek jajaran apa? Sungging Murbangkara ceblok besok rejane jaman dan tlatah Jepara. Lah iki tampare kok tumiba ning papan kene. Wah, ya aku tak nyenengake petilasan besok rejane jaman kene dadi tlatah jenenge Pulo Mandura gitu. Jebul tinemune malih Grembyang tak kira Kakang Bathara Segara ki tresna lair batin karo aku nanging nyatane tiba kosong balen milik gendong lali nek gering eling nek mukti lali. Wah iya ya wis bares bae Kakang getung keduwung gelo jroning atiku. Kowe wis anggap kakangku minangka dadi wakile wong atu aku nanging nyatane malih Grembyang. Aku bareng munggah ning sowangan iki mengko iki mau banjur mau tatas taline nganti tampar lan tatah kumbuh ceblok ana ngendi kedadeane. Ya wis gandeng aku wis tiba ana negara iki aku tak madhep ratu ana negara kene, ratu sing sepisanan
yen ora kleru iki jenenge negara Wangkang. Aku tak jeneng ratu sepisanan mapan ana negara Wangkang kene. Sumpah enten ana piwalesku ya Kakang. Taunana Windanana. Aku bakal males potang pirangku geloku karo kowe. Aku bakal males karo wong tanah Jawa mapan ana ing Sumedang Kamulyan sakumure bayem dina iku. Enten ana sumpahku besok bakal nglakon. Kenen ngawat-ngawati lan nyekseni dumadine lelakon iki nyatane ora geseh meningali Adi Guru. Nyatane ya ana lelakon tenan. Jebul sedana karo adine sing jenenge Raden Sungging Murbangkara kae tegel tega mentara. Nyatane kaya kedadian sing wis kita sekseni iki mau lho. Inggih. Lajeng menika kala wau tatahipun dumawah dawah wonten pundi? Ana ing tlatah Jepara. Kok saged mekaten ae yo. Besok rejane jaman iki sapi-api wong endi wae gawe ukir. Iki mesti kalah karo wong Jepara. Mergo kadunungan wujude tatah. Tatahe sapa? Ya Raden Sungging Murbangkara kuwi mau. Oh, mekaten iya. Lajeng tamparipun dawah wonten pundi? Ana Pulo Mandura utawa Madura. Pilihipun kados pundi. Sak pinter-pintere wong Jawa gawe tampar iki kalah karo wong Dura utawa tak Pulo Mandura. Mergo sadurunge wong-wong nggih tampar kono kuwi mesti duweni tampar luwih dhisik. Bisa ya iso tampar, mesti apik tur kuat. Oh ngaten. Iya. Lah banjur Raden Sungging Murbangkara wau jumeneng Narendra ana negara Wangkang. Ya mbok sok taun pira ngono. Jenenge dudu negara Wangkang. Sak pinter-pintere wong Jawa gawe layangan isih kalah karo wong negara Wangkang kono. Mesti apik layane ya penak tur suarane ya berdas. Oh, dados mekaten. Iya. Wis, ayo dadak ditonton arep ono gerakan lakon omone iki. Monggo.
apa nduk? Kok gelismen ngono ya yo. Berubut-berubut maro limbukan. Ayo sakarku sing mayang aku kok. Apa ora jeneng ngrusak pakem ngono. Pakem ki apa to, No? Mohon maaf Bang. Nek sak ngertiku pakem ki ancer-ancer ngono lho. Gunung Kawi Dadi aja untuk ngeyelan sementara pakem. live kami Nyatane mau yo wis nganggo hentikan jejer sebentar. barang tak kei perang Karena iki. untuk acara Pancene live seneng atur kita lanjutkan lagi. Wah, Mohon dari yen sabar, wayang sabar. iki kena gowo. Terima kasih. Gumantung sing tindak. Untuk lanjut part Oh, iya. berikutnya nggih. Terima kasih. Jemblengno sesuk, Mas. Kanggo srawung kabeh. Nduk, apa yo wajar. Sadurunge karo kowe karo aku matur sing akeh-akeh, ayo padha bareng-bareng manjatake rasa syukur kunjuk peringasane Gusti Kang Maha Suci, Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Ngono yo yo. Tekle wering kahanan ubah musing swasana kumrembyaing tangan jangkaing suku kedalik lati jaring napas kedheping mripat kabeh mau keparingi saka Gusti Allah sing kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Ngono yo yo. Tur pangeran wis kersa paring dawuh lantaran kitab suci ya no. La in sakaratum la hidanakum wala in kafartum kina ada bila sadin. Werdine apa? Sapa wong sing gelem nyukuri nikmate ingsun, sayekti sun tambahi kanikmatane, lah kosok baline sapa wong sing ora gelem nyukuri nikmate ingsun, siksa yang amat sangat pedih akan menimpa pada dirinya. Oh iya. Tur ngendikane si Mbah Biyen sapa wong sing bakal gelem bersyukur, sing jenenge syukur ki ngedoke sesuker, ngedoke lelara. Oh iya iya lah iya Pak. Iya iya iya. Ning sadurunge kandha matur sing akeh-akeh luwih dhisik aku tak takon karo sampeyan. Takon apa jajal? Biyung iki mau paring tetembanan lantaran asmara dana. Asmara dana kuwi apa? Asmara dana kuwi tegese asmara kuwi tegese rasa seneng, dana kuwi tegese peweweh. Tegese wong urip kuwi seneng apa weweh, seneng apa paring. Oh iya kae lek ana tetembunge si Mbah Biyen yen kowe duwe dhuwit 50 sing 20 wenehno wong, yen dhuwitmu sing 20 sing 15 wenehno wong, nyekelo 10 wae. Lah kuwi sing diarani iso petuk karo Gustimu, sipate peparing. Lek ana tangga teparo loro ya kudu gelem nyambangi. Perkara gawake apa-apa kuwi nek jenenge sifat dharma to. Oh iya ya ngono ya iku lha iya no. Banjur iki mau cakepane kok beda. Nek akeh-akeh kae gegarane wong akrama ngono ya yo. Nek iki mae gegarane wong urip ana alam donya, agama lan budayane. Nduk, wong urip ana jagat raya iki nganggo patokan loro, agama lan budaya. Mula tembunge para pinter kae habluminallah karo habluminanas ngono kae. Oh iya. Habluminallah ki tegese sambung rapete menungso karo Gusti Allah. Habluminanas sambung rapete menungso karo menungso. Silaturahmi gotong royong kekompakan kesatuan dan persatuan. Tindak tanduk sing tumuju marang kabecikan ku gawe kebrayan agung kuwi diarani
budaya. Lek kaya wayang tari sapanunggalan kuwi substansine budaya. Sing jenenge wong manembah kuwi ora kudu mapan ing papan pangibadah. Ana wong tiba mok tulungi. Kuwi yo bukti ganjarane iki yo ibadah. Ana wong padu mok rukunke kuwi yo ibadah, kuwi bukti ganjarane. Tak baleni meneh tindak tanduk sing tumuju marang katenteman kautaman kuwi diarani budaya. Budaya kuwi nek dibabaske dadi budi pekerti, etika, sopan santun, tata krama. Wah, iya ya lanjong. Jadi intine wong yen to berbudaya kuwi berakhlak utawa duweni tata krama sing becik, sing tegas. Wah, iya ya yo ngaturake gunging penuwun kang umpama ya biyung. Iki kelakon ngadep pakliran sowan ana ngendi yo panjang. Iki ora sowane ngendi-ngendi kok, Nduk. Malah kaya ning kene iki kaya wis omahku dhewe. Oh iya. Mayang ning omahe dhewe dadi ya tak apik-apike dadi murah meriah tur ora kakek ragat ya bengi iki. Oh iya. Sowan ana ing dusun Pijiamba ya yo. Sowan ana ing dusun Pijiamba, Gunung Kawi. Desa Wonosari. Oh iya. Wong sing wigati gelar Pahardian awan nanti bengi iki mau apa ya? Wong sing wigati ora ana liya yaiku nyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang menungso lantaran nikmate bumi. Mula tembunge sedekah bumi utawa bersih dusun utawa bersih dusun. Oh iya, keneng apa kok dusune papan panggonane diresiki. Kabeh kuwal saka bebaya nulak sengkala mlebur sengkala. Kala kang wis tumeka kabeh ambles bumi sapitu, kala sing durung tumeka tinulak aja nganti dumawaki dusun Pijiamba kene ana kala saka wetan tinulak saka kulon bali mengetan, ana sengkala saka kulon tinulak bali mengetan, saka tinulak etan bali mengulon lan sateruse aja nganti gura-gura kanggo gawe lan marga masyarakat ing dusun Pijiamba kene. Iya ya ya. Bakune ngaturake gunging penuwun marang Gusti lantaran nikmate bumi. Iya. Kowe nek perlu nek ngidak-ngidak bumi to. Nguyuhi bumi, kowe mangan yo tuwuh saka bumi. Kowe mangan apa? Mangan sego. Sadurunge sego kae ayo pari. Nandur pari ning ndi? Ning bumi. Lah iya. Mula bumine disedekahi, dislameti, dibersihi ben saya nyentosani dayane kabucikan marang awake dhewe lugune warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Pijiamba kene. Wah, iya ya yo ngaturake gunging penuwun. Iya. Besok kowe nek mati ora urung kumpul karo bumi. Mula bumi iki sipate suci, sipate adil. Iya. Ing pengajap apa ya? Ing pengajap bakune sakwise ngenengake Pahardian. Gelar adicara sing regeng-regeng awan nanti bengi iki mengko wiwit saka bapa perangkat wiwit nyebut bapa kami tuwa. Oh iya Pak Riyoko, dasar warga masyarakatipun sedayanipun kang mapan wonten dusun Pijiamba mriki pinaringono hayu rahayu kang samya pinanggih. Pinaringono gampang gangsal rancang minum anggenipun nyambut damel. Pinaringono rejeki kang luwintu tanem tuwe nggih saya ngrembuyung panenipun tambah sae dipun tebihaken balak bilaine sesuker sakit wabah penyakit bodho pangrencana sampun ngantos tumama kalisa saking rubeda kalih saking alangan satunggal napa ayom tentrem dusun Pijiamba gemah ripah loh jinawi karta tata tentrem tur raharja. Allahumma amin. Pak de aku putune sapa aku
matur sepanuwun yoyong gayung sambut dadi supaya swasana niki regeng regayeng para sesepuh piri sepuh sing gaten lakon jruntunge crita wayang ya pikoleh semono uga para kadang nom-noman sing pancen ligi golek hiburan ya karben kecakup sekabehane wah iya ngaturake gunging nuwun yoyong awak dhewe bisa nyambung tresna marang warga masyarakat ing dusun Pijombo ngaturaken gunging nuwun kang tanpa umpami dene menapa kula saged sowan mriki ngadhep pakliran wonten ing dusun Pijombo mriki sugeng kula katur dhateng panjenenganipun Bapak kami tuwa iya Pak Riyoko dalasan para sesepuh pini sepuh para pepunden ingkang pantes sinudarsana dhateng kantun sugeng kula dhateng katur Bapak panitia Bapak panitia nggih sedaya kang sampun mitaya dhateng kula kene nglimbuk cangking Pak Budianto Pak Supani nggih bawonipun matur bangun sanget kula niati lillahi ta'ala kula sowan mriki ora golek duit lho saestu nyambung sedulur eling-eling kula biyen nggih nate urip ten mriki napa malih sambung rapete kalih adi kula Suwargini Yopi niku wajan nganti kaya dadi dulur lanang mila kula sowan mriki lillahi ta'ala niat kula budal saking omah ora golek duit nyambung seduluran nyambung tresna kalih warga masyarakat mriki bangunipun wonten ragat damel prebya damel para kadang penderek kula niku pun matur nuwun iya ngaturake gunging nuwun wis bakune yo nyuwun pangapura sing gedhe awak dhewe isone yo mung kaya ngene iki kok ora ketang piye-piye yo gandeng pinitaya yo tak tindake iya menika bedol saking griya sedaya gawan kula awon-awon kula menika nggih wayang kula piyambak dadi kula matur dhateng panitia Pak mungkin panggunge sing rada jembar ngoten nggih nek perlu ki wonten ditambahi taruh malih ben wayang kula iso kesimpe kabeh wayang kula nek kesimpe niku totale 12 meter niku iso punjul kamangka niki kelire somo metu sak meter lah ya wis meh 12 to oh iya jadi kula betane kelir sing pancen gedhe ngoten ben wayange kesimpe tur wancine wanci Jawa ben wayang iso tetep ditata disawangi ya kepenak wah iya kilo wis tak tekati benteng sing kandel jegang sing jero aku tuku terpal tuku plastik dan sebagainya ayo toto-toto wancine kaya ngene kok iya ora apa-apa bakune wayang iso dijereng ngalap berkah nang dusun Pijombo kene wah iya sugeng kula katur dhateng pepunden kula Pak Harsoyo lan para dulur-dulur kula saking Sanggar Seni Padepokan Madyotomo Sanggar Seni Padepokan Madyotomo Topeng siang wau nggih pun diwontenaken topeng jadi kula nggih pun sekedhik apal kula pun sekedhik kathah kula pun apal kadene karo warga masyarakat mriki napa malih rumiyin jamane Pak Gedhong Corona niku mboten nate gantos dalange kula mawon nggih mung keletan setahun kala wingi nek mboten napa-napa pancen dalan niku ya akeh dadi diratakne mboten napa-napa ya bangunipun kula matur nuwun sanget kula saged sowan mriki malih bangunipun nyambung tresna kali warga masyarakat ing Pijombo mriki sungkem kula ugi kula aturaken dhateng dulur-dulur kula menika seniman seniwati kang lenggah wonten ing dusun Pijombo kene Pak kene iki kedung-kedunge seniman seniwati wah iya tanggih kula piye padane embyeh ngono apa piye oh iya tentu boleh seniman seniwati nang kene pengrawit panjak yo pirang-pirang iki burung penari topeng sing elok apik kaya ngono layak nek ana penari apik kancaku ora sida ngantuk ya ora apa-apa nyambut gawe ngantuk njaluk ora umure ah iya nggih matur nuwun sanget dalu menika kula sowan mriki sinenipun mboten kathah-kathah Mas Bagas didikiripun panitia ngaten Pak lan dananipun pinten Mas Bagas kula mboten saged matur Pak padane kalih sinten mawon aku ya ngono pun sak cukupe mawon pinten kula nderek lajeng kula trejing-trejing iki mboten mawi campur sari nggih Pak mengke kula betane sinden 3 sing pun wong ngeten
Oh lah niku derek-derek kula. Terus sing isih mama muda nggih wonten sing nembe prawan meh entek ya enten. Cakep. Tiga mawon niku pun cukup saestu. Nah, entek ora entek telu niki kudu ditekne. Kamangka kula nek mayang teng pundi-pundi niku ngisi den 8 9 niku wis kulino. Kagem campur sari ini gandeng wonten mriki kurang mboten omahe dhewe. Tur malihipun marga mriki niku mboten daki-daki ora muluk-muluk. Bangunipun slametan gelar topeng. Ayo iki gatine kuwi ayo wis arep apa njajal. Wah, iya ya. Bakune iki adat sing wis ditinggal karo simbah biyen. Kuwi diuri-uri ben apa ben slamet ngono. Ngono ya. Ya ora usah kate penting sing. Dadi ora usah daki-daki. Ora perlu wayangan dalang undang-dalang sing apik arah ora. Bangun niki piyayi budaya kabeh. Wong sak pencak ngumpuli wayang ra kene. Mula kabudayan kesenian apa wae niki ana. Oh iya, tur kancaku ning kene ya akeh kancaku SMP biyen. Tur muridku saiki yo akeh ning kene. Dadi wis matur nuwun banget. Iya wis adi saking bungaku senengku kaya ora iso tak ucapake nganggo kata-kata. Aja. Nggih, matur Mbah nuwun. Pancen mau wonten sing matur ngeten. Mas Dalang banget sih ya gane iki nom-nom. Nom padane piye to iki? Lah niku lho padha nom kabeh niku to iki. Pancen nek kula-kulanan nggih, coba kula-kulanan Malangan nggih. Malangan nggih nom-nom niki wonten SGS niki. Sangga Laras niki. Wonten sing gadah grup budaya barang ya duwe. Ayo rahwo. Ya oke pokoke. Matur nuwun manunggale Arjuna Laras kali Sangga Laras tetep tak suwun langgeng gone seduluran. Lha iya terus aku yo ora medhit bab perkara wae. Bakune gelem tak jak berjuang bareng. Ya mesti bakale besok bakale manene yo bareng. Iya. Kuwi mau ngaturke tembangan sing mat-matan. Iya. Saiki sadurunge ngatur kesinden tembang sing hot-hot no sing hot solo hot dit selene hit iki. Saiki ngaturke sing penak ngono ya sing jineman sing ngono lho. Iya. Hot solo hot no ya malah opo lho iki. Iya. Sing aku tak nyuwun tetembangan sing penak kok. Tampil mengke guys, tau menang mawon. Tau menang mawon. Lah niku MC-ne ya wis Pak mriko. Ah iya. Baik. Barang-barangnya ngerti dhewe to kok. Lah niku barange. Nggih, matur nuwun. Kula tak nyuwun jineman riyen Bu. Nah, sing kepenak diaturake dhateng sesepuh, pini sepuh para pepunden ngoten. Iki tasik doro-doro iki Bapak. Siang wau damel lakon mandhape Wahyu Bokor Kencana layak ya udan pancen Bokor iki ada banyu. Jadi banyu niku wonten pundi wonten banyu iki wonten penguripan. Dadi sing kula suwun ngoten. Lah dalu nika mandhape Sri Sedana sing sepisanan ngoten. Dadi lakone ya rada dawa lakon sejarah. Kira mengke wae tetembangan ya nembang sing kepenak wae lagon ya lelagon sak cukupe. Ngono ya. Kula tak nyuwun berkahi Ibu Waranggana sing pun wong niki. Ya wis ibu ngono. Niki ibu kula niki sing lairne kula. Sing jaketan niku lho. Lah nyinten kok jaketan iki padane. Kok jaketan yang mripatku ngene. Kataran. Kula nyuwun jineman anu Bu. Wah. Uler kambang mawon. Jineman uler kambang dipun aturaken dhateng Bapak perangkat di para warga masyarakat ngantos rendah dalu menika di Bapak panitia sedayanipun. Iya. Oh, wadah. Go. Ah
kene tenan lho. Cah niku teges kebisane apik apa-apa iso ngetan ya kula nggih oke. Kelakuane ora pati bener. Wah, ngendang apa-apa ki pantes. Ya ngerti nut kendang. Kok ora keterahai. Paras. Iki kok capo hai alah. Pengen roh aku. Wah, jen nomo. Ah. Pada iya. Jadi kula sowan mriki nggih, pengendang kula mboten setunggal ya oke. Mas Sofian itu ya apik lek ngendang apik. Mas Bayu niku apik lek ngendang niku wah. Jadi kathah jadi kula serpi pancen kula niku. Nah, ngraketke sing pengeteke kadangane ngoten iku dadi. Nah, lha iki kudu nyambut gawe bareng-bareng ya. Kita ngomong ae tembangin tutup. Oh iya iya iya. Wis ki wayangan ki mapan ngono daleme. Bobo kami ku kok. Ning bengi iki pancen beda kaya adat sing wis mapan ana sanggar kene padepokan kene ya yo. Madya ing Madyatama kok Madyatama. Madyatama kene iya Pak. Sanggare yo berkas apik. Wis ana pamone barang. Ana kamar mandine ning ora ono ciduke yo. Banyak iki. Nggih, matur nuwun. Sangertos kula papan niki nate damel wayangan nggih namung BP kalih niki. Sing rupiah niku nek mboten lepat 2018 nika lagine Pak Asmari niku teng mriki lajeng kula sing ketiban kampung nggih. Bangunipun tetep kompak nyambung seduluran, tresna tresnanan ngirangi jurang pamisah antawisipun kula kali warga masyarakat ing Pijombo mriki. Matur sembah nuwun. Ya. Sakmenika kula tak nyuwun berkahe Mbak Kiki wah jan api terus kundang sapa sing ora tepung ora ngerti karo Mbak Kiki lho iya kula atur jeneng Mbak Kiki Pak disebut ngapi apa ya kira-kira nah iya disebut apa cepatan masuk aku manut karo sebelah yo dalu Mbak Mbak Kiki Kumalasari ngarep neh panjenengan
nembe pisan iki kan derek kula teng Pijombo. Nggih, kula tasih sepindah niki wau nggih semerep wayang topeng nggih tasih niki wau lho Pak Dalang. Ngoten. Lajeng kesan-kesan dengan pripun? Istimewa. Bicara omongan topeng kok. Istimewa sekali. Oh, ngoten. Luar biasa lah pokoknya. Luar biasa. Pakate kekompakane terus nane dadi kabudayan oke lah. Oke banget. Nah, wah. Nggih, matur-matur. Jenengan putrane pinten Mbak Kiki? Kula niki putrane tasih setunggal. Oh, kan yen jare OTW kok ora teko-teko. Napa? Lah iya, ora apa-apa pun piye. Sing wis ana disyukuri sing durung ana ayo diteni. Amin. Kira pantes donga. Nah, mungkin sedaya niku wonten jalan yang terbaik. Iya. Ah, Ditunggu saja. siap. Pripun iki Panjenengan ngaturaken apa dhateng warga masyarakat ing Pijombo mriki mengucapkan apa? Kagem warga Pijombo mugi pikantuk rezeki ingkang kathah barokah Mas. Amin. Terus panjang yuswa. Amin. Sehat. Sing penting nggih Mas. Nggih. Nah, jenengan mboten kesasar kok tidak mriki wae. Oh, boten. Syukur. Jenengan winggani pun ngertos iki pundi. Minggat mereka teng Sobra. Wae. Selek ngilang ke di kantor mereka teng Kampung Baru. Nyu. Oh, Kampung Baru Nyu. Oh iya. Baru kok. Iya. Nggih. Jenengan sapa pirsawan niku di live streaming lho, Mbak. Halo teman-teman semuanya. Wah. Yo. Nggih, matur nuwun. Channelnya nopo niki Mas? HRY channel. HRY channel. HRY channel. Pak Oon. Pak Oon. Iku kula mayang teng Blitar nggih disusul niku kali. Oke, dalemipun pundi Pak? Gunung Kawi, Gunung Kawi, mriki. Banglat, Oh, Bangladesh. Bangladesh. Kok aja Bangladesh kuwi lho. Nggih, pripun iki Mas? Jenengan ngaturaken apa, Mbak? Monggo tetembangan sing penak ngoten. Niki sakarsa wonten ah. Nggih, heeh. Wonten. Sing kepenak ngoten. Monggo ngaturaken apa? Nah, Kok menawi panyuwunan wonten nggih Mas? boten mungkin mawon. Oh, boten. Nang kula paringi kamardikan sing bebas ngono sik lah. Iya, monggo ngaturaken apa? Jenengan pun tepan kali dulur-dulur Sangga Laras nih. Sangga Langit kula tepan hari ini. Sangga Langit lho. Ceritane reok. Oke, pimpinannya sakit basah niku lho. Sakniki malah. Oh, niku sing gadah tobruk budaya niku nggih. Dudu. Oh, sanes. Dudu. Oh, kula gitu lek basah niku. Oh, dudu niku ora seneng sing tobruk. Nyandi mau sing ora melu rene kok. Turu ya. Iki tobruk budaya. Nggih. Padha. Kula nyuwun pamane nggih Mas. Nggih. Nah, dibawani aku mboten, Pak. Boten. Oke, nah. Sak menika langsung kemawon nggih. Iya. Tuh, pancen penderek kula niku anu, Pak, saking wong Jawa kawruh batin tulis tanpa papan kasunyatan ngoten. Pun tegasih Mas. Mbok kula nge-share jadwal ten grup ngoten nggih. Nggih. Ngoten mboten enten sing komen semaur mboten nggih mung oke. Lah mboten ngoten siap nggih maksud niku tok omong ora akeh ngomong dibatin tok. Wong kawruh batin tok. Maksud niku ketoke guyune kan dibatin tok. Ala iso gelaran ketoke guyu kokal iki dadi. Wokal jane. Batin. Nah, nggih, dipun monggo tukaran. Nggih. Tak jose kok. Iki Mas. Mung sliramu kan tadi mani
matur banul lenggah malih. Wah iya. Menika wau nggih wonten ingkang nyuwun tetembangan. Nyatanipun kula nak wonten live streaming sing mirsani nggih tasih kathah. Matur mbah nuwun baginipun HRD channel saya Kerboko, saya Kuncara kathah ingkang derek nyimak. Nah, iya. Matur mbah nuwun. Menika wonten awala ingkang ben pangkon. Saking Pak Seni. Sing apik duwe gawe. Jare wayangan jae. Ah, YouTube. Nah, kula nyuwun bajing luncat. Nggih, ngoten. Wah, iya. Lajeng niki wau sawere 20.000 kula tampi. Wonten wau sing pun grigis bareng. Primis apa? Nggih. Nah, Mbak Ulan jumene Mbak Ulan. Wah, jan. Nah, niki lan menika dipun dukung kalian sound system ugi taruh wis luar biasa lah wis ora perlu tak omongne wis apik lah jenenge kok wis ngerti karo karakterku. Semoga-moga nganti esuk suro akhire awake nemu sound system sing kaya ngene ya wae dadi enteng imorong ora perlu ngoyo kok. Coba do nelongso jamane kon masuk. Dalu. Nggih, wilujeng dalu. Mbak Ulan. Nggih. Nyuwun sewu, status jenengan niku mpun simah apa derek to, Pak? Mpun rabi apa derek? Oh, derek. Derek nembe tunangan. Oke. Nggih. Durung tau mau bulanangan ya. Oke. Ya. Tuh. Anu, napa bojone nggih tiyang seni to garwane calone? Nggih. Dalang yoga. Yoga. Oke, nggih. Jadi pengen dadi bojone dalang. Oh, mboten sih, Mas. Dalang batu yo. Sinten? Sinten iku? Kedram. Wah. Kare pengen dadi bojone dalang. Dalang apa kita aku tok. Tuh. Oh, dalang iki lho. Bantu iki lho. Apa yo yang monggo Mbak jenengan ngaturaken anu jenengan lempun simah pengen gak ada putra pinter ngoten niku Mbak Ulan. Cita-cita kedepannya lempun gak ada atau planningnya. Manut kula. Oh, manut. Wah, enak itu manutan. Jadi kan mboten pengin Pengen apa? Takonmu ya ora kena. Mboten pengen padha nyampur raiku. Ayo ingin mengajar. Tasik pados ya. Nggih. Oke, nggih. Oh. Sampeyan ngatur itu banget apa, Mbak? Podang kuning mawon. Oh, podang kuning nggih. Nggih. Liyane sing rada sigrah napa? Napa nggih? Ayo napa? Pancen biasa wonten campur sarine mboten rada riku Pak, anu Mbak nggih. Napa? Biasane kan wonten musik kan los ngoten dadi iso pilih Mbak. Ning ya ora apa-apa. Bukas moro? Oh. Napa gerajakan? Nggih. Bubuk asmara? Oh nggih. Nggih. Mbak iki mengke kersa bajing loncat Mbak iki. Oke, nggih drangkuk bajing loncat. Loncat-loncat. Matur nggih Mas ya. Cek. Oke wis kok. Wah ini kendangnya ditoto. Aja modal lho Ndra, aku modal. Kok, nembang si penak. Nah. Yuk, bubuk asmara wis. Langsung gantung tak ngono Ndra, ora apa-apa Ndra. Oh, ayo. Yo. Bulan
sumbangan kula saged damel kagem jambining saya. Oke, nggih, ada kopi sampun Mbak Kiki ya. Ibu takon baju luncat yo malah ora karuan kok. Kok Mbak Kiki kali Gue sing joget. Wojo ah. Oh, Mbak Kiki, yuk garapan Mas. Oke, enak. Baju luncat. Nggih, Pak Limbo, Nggih. pengendangnya rebutan. Rebutan apa? Oh, itu kendang piro-piro iso kok bocah niku lho, 5. Didol yo iso niku kok Ada bisa. yang- Ngoten. Sapa kok iso bisa. Sekono to wis tak penakmu lho. Ayo to Mas Hendra, kendang ana bantengan kok iku malah ora apa. Lah niku setel karo sing drama niku nak ora meh lumayan yo. Jaranan yo berot sapa apa lah niku. Iki ora apa-apa, dadi buka budaya. Sebarang oke. Mungkin ora apa-apa, nggo. Yo, pun cekidot yo. Oh. Ora.
badhe nglucat saking Pak Seni pun kula aturaken. Niki nggih wonten nawala malih iki saking Pak Slamet Mas Diki badhe nyawer ngoten. Oh. Nyawer napa? Nyawer. Nyawer. Nah, iya kok mriki lha Pak. Oh, kok nembang mriki napa? Oh, mangkel ngambil kusik pun. Mengke goro-goro ngawon arek sampean saiki yo engko wangsul dadine. Oh, muga ya iya kok mriki. Goro-goro napa mengke? Napa sakniki? Ayo goro-goro ae no mengke sampean kundur iki. Oke, kok mriki. Pokok iki yo kok. Laden ono Mbak iki ngadekon ya Mbak. Kali Mbak Wulan ngono sisan dapel. Nah, ya wah iki jelas apa-apa kok. Nek nyawer aja musi dene dalange pisan anu Pak. Iso to. Ayo. Tembange napa Pak? Ngesane napa nggo? Ngersakaken apa Pak? Oh, mangkar dong, gitu ya ini dong. Betra. Oh, lah sing nang layak dadi polo kok nambengi ayo. Iki damel dangdutan ngoten apa? Nggih. Barang. Oke, dangdutno gra ayo. Nggih, apa Pak nggih? Yo, kok. Dangdutno lawan besker, ora apa-apa, yo. Yo monggo.
dilajengaken wonten goro-goro ya. Banjur ki lakon luwih dhisik lakon iki kudu rampung mengko tetembangan ya oleh. Dadi padha-padha ya. Yo banjur ki lakon luwih dhisik. Lah iya. Kira ning tengah bener Badho kira ning tengah bener dalah nggonku mapan ana ing cathok Andha Rante pesanggrah sak isore Gunung Jamur Dipa. Wah iki ana wujude pawongan sing ambune wangi. Aja nganti mati tanpa aran. Kowe sapa? Oh. Yen kowe tambuh marang aku ora Bathara Sedana aran. Oh, Bathara Sedana. Dasar para nyata kowe sapa? Ya, Nalindra Guwa Rejeng, ya Guwa Parang Rejeng. Kala Srenggi aranku. Kala Srenggi. Dasar para nyata. Mesti kowe bareng lawan lakumu Pang Batari Sri. Dasar para nyata bareng lawan Kakang Bopang Batari Sri. Arti ndak menyang endi? Mapan ana ing negara Pedang Kamulan. Wah, ngertenono sadana. Tak rewani aku mapan ana ing negara, mapan ana ing Cathok Andha Rante ngisore Gunung Jamur Dipa. Aku ngadang lakumu. Manungsa tak boyo menyang negaraku, Guwa Parang Rejeng. Karben ayo mayem teter negaraku Guwa Parang Rejeng. Wis ora ana jamake. Kamulyan utawa kanugrahan udun ana ing tangane wong purun kebraman ora patut dicedhaki bakune yen kena tak elingake mundur aja mbura budha karo ganggu gawe lakuku konku bakal tindak menyang Sumedang Kamulan oleh tak jaluk ora oleh yo tak jaluk yen to pancen kowe bangkuk mangkono waton bundang sing tanpa ratu sak jalukku bakal tak pinangkan wah wokop gedheku bali wong tak karya
lan wekasanipun bejo bejane kang lali luwe bejo wong iling lan mas mono ana pawongan yen ditik saka sandangane kaya adi bener pesisip karo aku sapa kang duwe namamu balik sapa kang dadi jenengku parat dirakoni durung wangsulan genti tinakon jamak lumrah ana dalan takon genti tinakon bener wis sisip karo aku kesete sinuwun kala sregi ing Guwa Parangrejeng aranku pangkatku tumenggo Sosro Windu bali sapa namamu yen pitambuh marang aku pendereke Wang Bathara Siren Pikulun Sedono Sri Kuncung aranku Sri Kuncung yo yen to panjenengan nyoto pendereke Wang Bathara Sri ayo dene iki kowe manuta tak boyong tak mulyake ana negaraku Guwa Parangrejeng Wang Bathara Siren Pikulun Sedono kudu mapan ana negaraku babu gilani pendhawa kamur kang aja mok bajutake yen kena tak ilingake pidato baliyo aja nganti kuwi guru-guru ganggu gawe lan ratu Gusti nggone tindak menyang Semedang kamulyan ketimbang bali mung kari aran jangkrik engko mampu iki sengak omonganmu edan tamani nantang wong kaya aku bosen urip kon tuna jangamu sedeng peninggalmu ketok nglengget sak godhong mari tak saut tak candak sabrok Grorespati ora menangi pecate nyawamu kecocotan
boleh panganan saplonan direwangi dolanan setrum. Akhirnya ini Mak Sundut rumah tamu. Lho, durung ana dalang sing wani niru. Nuduhana kesetrum tangane juga. Akhirnya ini lah, ini setrum lah. Jane lek ning kono iki ditolarang ning kene mbuh nih. Lho ono sing duwe iki dalan iki lho. Lho iya to. Lho, apik lho. Lho, aku nek gak nek giliran omah ya ngene iki. Mati sing aku. Ayo. ayo luput Bathara Sedana mlayu nyandi mau iki ana wujude pawongan yen kon nglitik sandangan iki kaya Gatot ya aku abdi kinasihira Wang Bathari Slang Pikulun Sedana sapa namamu yen kowe tambuh marang aku Sri Jenjem marangku Sri Jenjem dasar para nyata ayo aja ngalang-alang karo ratu Gustiku Wang Bathari Slang Sedana kene bakal tindak menyang negara Medang Kamulan wah nyawamu rakep piro aku kowe wani nanding karo aku kala srenggi oh takon dosa pokok getihmu aja takon dosa margane patiku maju para ngarsa
Wah, yo nyatane kowe tak kandhani orang buku sing dadi aturku. Bareng kowe tak kemah arep tak cokot gilut-gilut gulumu, tak banting. Tak tamakane bantara ilang wujudku, wujud tanduran apa iya. Gandeng kowe dumadi saka Sri Jenjem. Besok rejane jaman tak jenengake tanduran gadung iki. Yo, dina iki kalau ana ngendi papan gunungmu Bathara Sedana lan Bathari oyak nganti puting jagat. iki kaya wis ora medho kamurkane kala sregigane guru kuda lakune Siadi lawan pun kakang gone bakal tindak menyang medang kampung inggih. Lajeng kersa wadya kados pundi kakang kok? Iya, dina iki aku bakal ngedat-ngedati ngalang-alangi lakune kala sregigane mutha-mutha Siadi karo pun kakang. Inggih, kersa wadya kados pundi? Rikmaku bakal tak kebasake wujud tanduran apa iki sawangan. Eling-eling Pang Bathari Sri kumalaning rejeki dene dipun bujung lawan sang Kala Sengki sang Dewi Sri Arsa kedat-kedati ngalang-alangi lampahipun Kala Sengki rikma kakebasaken wujud tanduran kang Nyolowadi. Yen ora kleru tak matke mau kaya dumadi saka rambut utawa rikmane den kebasake ilang wujude rambut kok wujud tanduran iki. Wah kayune gedhe to rambune wangi gandane enak. Yo besok kerjane jaman Seksenono kayu iki bakal tak arani kayu Garu Rasawala.
ngetutake wilang wujud ngrek wujud kayu. Banjur diparingi tetenger kayu garu rasa wala sing ampune wangi. Lajeng boten mendhorangi malah saya ngoyak saya banter lampahipun kala srenggi. Iya, sing pancen kaya ngono aku tak nyipta wujude tanduran meneh. Sampur ku tak kipatake wujud dadi apa sawangen yo. Mung pasang walat tak oyak tak candang tuno malah aku meh tiba krukep iki malah wujude ana tanduran meneh. Yen ora kleru mau penyawak wujude sampur dikipatake. Ilang wujude sampur karo tanduran kaya ngene. Iki pinggire tanduran iki kok rada landhep nggih kanca Seksenono. Besok rejane jaman tak jenengake Sutet Kalanjana. Boten mendho kamurkanipun malah saya ngoyak sak menika gantos kula tak ngedat-ngedati ngalang-alangi lampahipun kala srenggi siap arep kaya ngopo nindakne karti sampe kok Kang mbok pas kula atur nyekseni driji manis kula badhe kula intir-intiraken lajeng kula garetaken dhateng bumi Kakang mbok. Apa kang pinujot tepe kang pinuji dadi kang dikersake saged kasembadan. Driji manis sira dene entir-entir lajeng kagaretaken dhateng bumi wujud tanduran kang nyolowati.